Ora kaya. Ya. Nian siswa matur. Marang risang Mahayogi sang wiparan karsaning Wangudi Pati Nunamit pasang Kalimantabi tinebihna ing siku dendha teja-teja sulaksana tejaning satriya kang nembe ketingal ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang tigas kawuryan sinten sinambating wangi Raden ya jagat Dewa Bathara iki ana sawijining brahmana kang pepaes arah seksa parandene alus witarane turta jangkep trapsilane. Nggih, Sang Tapa menawi andika ndangu kaliyan kula satriya saking negari Mandaraka putranipun Kanjeng Rama Prabu Mandrapati ingkang sudi amastani nami kula pun Narasoma. Beladalah. Lho, wonten menapa Sang Tapa gumujeng? Lan jengandika menika pendhita saking pundi lan sinten peparap jengandika Sang Tapa? Inggih. Sedaya lepat diagung pangaksama paduka Raden. Kula pandhita saking pertapan Hargabelah mastani kula Begawan Bagaspati. Lajeng wonten kersa menapa jengandika nyigek lampah kula Panembahan? Inggih. Waleh-waleh menapa ngaten Raden? Pramila kula rencangi njajah desa Milangkori njalak peningal nglebur lampah. Karana kula dosi setunggaling satriya ingkang kuwawi nyuwargakaken gesang kula. Ing mangka wangsiting Bathara ingkang saged minangkani pikajeng kula inggih namung paduka Raden Narasoma. Pramila Raden kersa rawuh dhateng padipokan kula ing Argabelah Raden. Nuwun sewu Panembahan. Dawuh jengandika kala wau menapa mboten sinebat ngayawara. Kasuwargan menika rak menawi sampun ngancik tataran kasidan jati, tegesipun menawi sampun pejah. Leres Raden, leres. Pancen swarga menika gegayuhan kajaten menawi sampun pejah nanging rak kedah dipun wiwiti saking alam donya langkung rumiyin kedah ingkang sae. Pramila sumangga Raden boyong dhateng pertapan Hargabelah lan malihipun rembagan wigati kok wonten tengah margi boten prayogi. Sarta paduka sampun jubriya kaliyan kula. Sedya kula menika sae Raden. Pandhita yaksa kang ngayawara. Lelungitan tembung aja ngruda peksa karo Narasoma. Becik wis sumingkira saka pengarepanku. Mumpung durung mamprung nyawamu. Inggih, monggo sak kersa menawi paduka mekaten. Kula namung sadhermi ngladosi kepareng paduka. Aja kakian crewet. Iki marganing patimu.
Oh. Ay, payah. Oh. Wah. Nyuwun gunging pangaksami Raden. Paripaksa kula semu mrawasa yawit. Awis saking adeng manah kula parikedah netepi sanggemaning gesang kula Raden. Inggih nemban. Semanten ugi kula bapa anggen kula gumendhung kumalungkung mratelaken menawi kula menika mudha punggung dereng pana salwiring kidung. Inggih Raden, boten dados menapa. Putraku nggih Pujawati. Wonten timbalan ingkang adhawuh Rama. Sira ngaturna pangabekti karo Raden Narasoma. Raden, sarawa paduka kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuta Raden. Ya Yayi Pujawati. Pangabektinira dak tampa akarya suka trustaning nala ora liwat pudyastutiku tampan ana Yayi. Kawula nuwun inggih Raden paring pangestu paduka kula pundi dadosa cimat paripih. Ya Yayi Pujawati ya. Tobat. Ora nyono ora ngira babar pisan. Yen to ana mustika kang sumimpen ana pucak ing Hadaka. Mendah boyo lamun tansah bisa caketan sesandingan rina wengi eba kaya ngapa senenge atiku. Den
Nyuwun pangapunten menika namung mustika wedalan parden wedalan gunung. Dados dereng ginosok lan dereng sinangling. Menawi kula langkung prayogi menawi mustika menika dereng ginosok lan sinangling. Terus ketingal menapa wontenipun? Mangke rumiyin menapa kinten-kinten Raden Narasoma kedugi badhe ngembani mustika kala wau. Lah waduh. Ning kados pundi Bapak? Upamiya kula adreng badhe ngembani menapa sekintenipun mustika kala wau kedugi nglampahi to Bapak? Lah bab menika kula dereng saged matur Raden. Menawi purba menika wonten kula dene wasesa rak wonten mustika kala wau. Rama, apa jengandika menika ngendika menapa to Bapak kula kok babar pisan boten ndungkat. Mongso ngerti ya. Mengkene Pujawati. Kados pundi Rama? Persajan wae ya nggih. Pancen aku sing ngupadi Raden Narasoma. Bareng bisa ketemu tak boyong menyang pertapan iki sing daku. Aku karo Raden Narasoma ana sambungane karo bab lelakoning uripku. Nanging wangune kok kedara dasih. Kedara dasih ora kenyono-nyono. Kapasang yugya Raden Narasoma kepranan kelawan sira. Muga wahyuning katresnan iki tumurun marang sira. Kepriye Pujawati yen sira bakal winengku karo Raden Narasoma? Yen sira gelem lan tresna ya lakonana ewadene yen kowe ora seneng ya ora dadi ngopo pun bapa ora meksa tak kira Raden Narasoma ya nglenggana. Kanjeng Rama piye ngaten inggih Rama persajan kemawon menawi to mekaten dados keparingipun Kanjeng Rama. Kula namung ndederek namung kemawon Rama reh ning kula menika laring gunung. Kula sampun prasetya dhateng badan kula piyambak ibaratipun kados lepasing warastra luput pisan kena pisan boten badhe mindha damel Rama. Dos pundi Raden? Kok saged nampi aturipun Pujawati kala wau? Waduh Bapak Penemban. Saya wimbuh mantep raos manah kula dupi kula mireng aturipun Yayi Pujawati ingkang mawi tembung sesanepan ingkang runtut nedahaken dhateng kasetyanipun. Inggih Bapak kula saged nampi. Yen mekaten Raden monggo nggih kula aturi jawat asta kaliyan Pujawati kula ingkang badhe netepaken bab daun paduka hambuk bilih menika sampun dumugi mangsanipun wahyuning asmara sampun dika tampi kelawan anak kula. Putraku nggir Narasoma Wruhanira Kulub kalamun to dina iki wis tinarbuka wahyaning mangsa kala tumibaning wahyuning katresnan marang sira sakloron. Narasoma ibarat aku titip getih setetes balung sateklek daging stampel kulit selembar wujude anakku ya garwamu Pujawati tresnanana lan ayamana nganti puputing yuswa kaya dene sira tresnani marang awakmu dhewe nggih. Inggih Bapa amung sendika
sarta pangestu paduka tansah lumuntura siang ratri ngayomi kula kekalih Rama. Iya kula Narasoma kejaba saka iku Lilanana pun bapa maringi salin asmane garwanira sing maune Endang Pujawati dadiya sesilih Dewi Setyawati. Rama Penemban bingeng manah kula tanpa pepindhan sih nugraha ingkang paduka paringaken dumateng kula. Iya nggih Narasoma. Setyawati wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Aja wedi kangelan sira menyang taman methika sekar warma melati kantil lan kenanga. Aja lali kembang telasih tumuli roncenen bakal tak nggo srana kelawan kangmasmu Narasoma. Rama apa? Padatan rak mboten mawi sekar telasih ta Rama. Wis ta Nini, aja badal dawe pun bapa. Tumuli tindakno. Inggih Rama ngestaken dawuh. Kula badhe mancing taman langkung rumiyin Raden. Iya Nimas, sing ati-ati ya Yayi. Narasoma wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Sakwise sira dhaup lan Setyawati rumangsa lega tiasing pun bapa. Lah saiki mengkene kowe eling apa ora rikalane semana pun bapa wis nate ngendika sambung rapetku kelawan jeneng sira. Inggih, bab perkawis menapa Bapa? Mengkene nggih pun bapa iki rak duwe kasekten minangka tetamenging diri kang aran Aji Candha Birawa kang daya panguwasane yen wis kawatek bisa nekakake buta bajang mahewu-hewu. Lan iki tumrape pun bapa wis ora ana gunane. Apa sira keduga nampane kasekten mau? Mung wae ana syarat sranane. Inggih, sedika Bapa. Lajeng syaratipun menapa kemawon, Bapa? Iya. Syarate ya kuwi siji, sira kudu wani betah luwe. Yen sira betah luwe Candha Birawa sing wareg, tegese Candha Birawa krasan melu kowe. Candha Birawa kuwi kalahe karo wong sabar. Pramula gedhekno kesabaranmu lambarana kawicaksanan lan katresnan marang sapa wae. Kaping pindhone yen wis sira kedunungan Candha Birawa mau, kowe tak perintah apa wae ya kudu manut. Piye Narasoma? Inggih, sedika Bapa. Yen mangkono tuwa ngeningna ciptamu menepna panca yamu. Sigra ngeningaken cipta wong agung kekalih Sang Begawan Bagaspati. Eling-eling pendhita kang wis putus sawiliring kawruh. Suruning cipta kandhasing panalangsa nganti kawawa ngobahaken jagating Sang Candha Birawa. Sakalana dahana mletik saking panone Sang Begawan iku sejatine Candha Birawa manunggal marang jiwane Sang Narasoma.
Narasoma. Wonten timbalan iki kadhawuh, Bapak. Dina iki wis lega tiasipun Bapak rumangsa enteng awakku bebasan wis ora ana sing ngribeti. Saiki pamundhutipun Bapak marang sira mung kari siji. Nggih bab perkawis menapa Rama? Mengkene kulupun Bapak iki kaya-kaya wis paripurna. Ayahanipun Bapak ana ing alam donya iki. Pun Bapak wis wanci bali mring loka baka jumbuh kelawan dawuhku rikala ketemu sepisanan ana tengah marga rikala semana. Mula nggih Narasoma sing bisa nguntapake balinipun Bapak marang swarga loka ya mung sira. Mula pun Bapak njaluk senjata pitulung untapna sedanipun Bapak iki nggih. Jimat sembahan kula Rama, dosa menapa ingkang kula sandhang menawi ngantos kula nyedani paduka Kanjeng Rama. Narasoma, kowe dosa kuwi yen kowe sing karep mateni iki sing duwe karep kuwi aku. Dadi kowe mung sak derma kanggo lantaran. Ngono Narasoma. Rama Penembahan badya mawi cara sarta srana lan nami menapa kemawon. Menawi damel pepejah menika sanyata menawi wengis kejem Rama. Kula mboten sagah. Kula mboten mantala Bapak. Narasoma. Ing ngarepun Bapak ngendika apa? Yen sira gelem nampa dicandha Birawa, tak perintah apa wae kudu manut ya ngono apa ora? Nanging rak boten kedah mejahi to Bapak. Upami Kanjeng Rama ngendika mekaten, kula boten purun nampi adicandha Birawa. Menawi makaten kula wangsulaken kemawon Bapak. Kemawon. Lah yen pancen kowe bisa ayo balekno. Arep nganggo cara apa lan metu dalan ngendi? Narasoma anakku nggih bocah bagus. Sumrupa ya nggih. Lelakon kuwi adile ya mung dilakoni, penandhang adile ya mung disandhang. Menungso bisane mung pasrah marang kang kawasa. Narasoma, sejatine sing bisa nguntapake patiku ya mung wong kang kedunungan aji candha Birawa. Mula sira sing diwasa rasamu wis tindakna. Iki sira tak paringi pusaka keris kang aran Kyai Udan Mas. Tamakna ing tengahe epek-epekku kang kiwa iki ya nggih. Iki karo semua tampang ana pusaka iki. Wis aja tiba-tiba rasane atimu. Pusaka iki ampuh kadira-dira kang aran Kyai Udan Mas iku tak paringake marang kowe. Nggon mlayu ayuning dawana tampang ana Narasoma. Ora kaki tamakno marang epek-epek kuwi. Kanthi Narasoma. Kanjeng Rama, kados pundi Rama? Wis to, aja tiba-tiba. Aja waran tungguhe. Kanthi tindakno, wis tindakno. Boten saged Rama, boten saged. Narasoma. Yen nganti ora nindakake wis ati cidring janji. Mari kowe ngarep wis aku kene apa? Kok dadi kowe mrindani janji. Wis kok nggih. Aja digawa marang lakonipun Bapak. Kaki tindakno Narasoma. Tindakno. Nyuwun pangapunten nggih Rama. Ya, tindakno. Nyuwun pangapunten Rama. Ya kaki tindakno.
Kanjeng Rama Penemban. Kenging menapa dene Paduka Wentala nilar kula Rama. Nyatanipun kula sampun boten gadah ibu, gadah kula namung Paduka Kanjeng Rama. Nanging nyatanipun Paduka Rama Wentala ninggal kula Rama, lajeng kula ngayom kaliyan sinten Rama, sinten ingkang ngawat-awati gesang kula Rama. Aduh garwaku Yayi Setyawati garwanipun Kakang Yayi. Apuranen ya Yayi, luputing pun Kakang Yayi. Pancen ya pun Kakang kang jalari sedane Rama Penemban. Nanging Purhanira Yayi, iki kabeh pancen kakersakake kawan Kanjeng Rama Begawan. Pancen kudu mengkene keparing Kanjeng Rama Penemban. Wis ayo Yayi, enggal rinukti konarpane Kanjeng Rama iki Yayi. Oh